Nun dumateng sagung pamiyarsa Sutresno budaya ingkang minulya, bapak-bapak, ibu-ibu, lan adik-adik warga masyarakat dusun Mbudang Randuagung, khususipun sugeng siang, sugeng pepanggian malih kalian kesenian tradisi Jawa Wetan, pagelaran reog singo Bahwono ingang pundi dipun pandegani langsung dening Bapak Marsum, mijilipun sang dusun Talang Kulon, Kecamatan Senduro, Kabupaten Lumajang. Ing siang menika makaryo sami sesarengan cahaya audio sound system Bobo Kampung Karyono Botang Kebon, Ardis video shooting Mas Eko Oke Dawan Lor Sukodono Lumajang, dipun undang ingkang minulya Bopo Karyo Rendi sarengan Mas Rendi putra sekeluarga kangge margya rawuhipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya. Para rawuh panjenengan kote mirsani dos pundi kepiaring reog singo Bawono ing siang menika. Sugeng siang para rawuh, sugeng Amir Sani Nun.
monggo. Dadak merakit diangkat ger putra waya Bopo Karyo Randy putra nipun Mas Randy putra. Monggo nipun tumpahkan reok Simo Bawono gilir kumantos ngantos paripurnaning empat gelaran lagi. Ayo ditoto sing apik. Yo. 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 Ramene ing pasamu uwan gelara seni Jawa asli keabiaryok ponorogong singo bawono ingkang nate micil saking talang kula bapak maraso juragan di monggo setyo kemanten dipuntumpakaken reok singo bawono gilir kumantos. Monggo Mas Rizky reoke yo wis teko Mas. Lolilo lalo tonton
Wono Pak Karyo ya wis teko ya wis teko mantene Mas Rendi monggo Putrawaya Bobo Karyo, Putrawaya Mas Rendi, monggo sedaya ponak-ponakane tumakne reok singo bawono gilir kemantos pambukaning gending pamundutan saking Mas Rendi putra
kepareng ngaturaken kembange ati gaya singo bawono sumangga. Batik jundel artise. Alison Welasi. Ye! Kembyang maneh. Terus ditumpak nih, putra wayah
Mas Randy Putra, monggo. Ngalih nyang Bunda Erlis. Sarate nono hangkuran wis jangkep sun cawis cawisi mongkari sa jangkahan mane isun kelakon riko sandi aja wereng lendek ipara kari menaneng pian ya Bunda Yarsaka Riko tinggal menyanyi ya ae asik asik ada monggo kemantene sing dereng numpak ditumpak nih ponak-ponakane Bapak Karyo lo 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 Bapak Karyo Putra Wayah Mas
Rendi kenapa-napa nih monggo dipuntepaken reok siko bawono. Wis padha weruh kabeh kuping wis padha ruwuh tutu isae hangeson ketuni tapi wiryange nutupi rai godhonge jati teplok nang loro janji tirapi pungkasih wong godhonge jati teplok nang lorong wis kadung janji tipiane worong terus ditumpak nih nggih penak-penane Bapak Karyo penak-penane Ibu Karyo sing dereng numpak monggo ditumpak nih mantun iki reoke budal ngarak ngalih nyang Mbak Feli kepareng ngaturaken bantalan tangane Mbak Feli semonggo. Dan juga ada Cahaya Adi. Oh hey.
bersama Singo Bawono. Yominan Bapak Marsum. Talang Kulon. Senduro Lumajang. Ditambah sak lagu nggih pamundutan niki mewakili tuan rumah Mbak Ratna kepareng ngaturaken tetese elo bersama Singo Bawono. Aradis Oh,
la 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 la. Untuk Mbak Ratna yang sampun kerso ngaturaken lagen tetes yelo nggih pun nggih sing numpak ditutup waktu newe sore para rawuh bersama Cahaya Audio Sound System panjenengan kula mirsani dos pundi kiprah dadak merak singo bawono anger nyambut gawe alon-alon arsakan dina. Halo halo. Ayo ger ditoto ger. Ye! Oh eh. Oh eh. Eh. Oh eh. Eh. Oh eh. Oh. Oh eh. Eh. Oh eh. Eh. Oh eh. Ah eh. Oh eh. Yo, ayo ger, Simo, Bawono, lo, yeah, ayo. Ayo, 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 ayo. Hati-hati ger, hati-hati ger. Lulu. La, iya. Lulu. Ayo, hati-hati. Yo. Ayo. La, ayo. A, ye, ya, e, a, on.
Yo, ayo. Lo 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 lo. Hati-hati ger, hati-hati ger. La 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 la. Hehehe. Ayo, ayo, ayo. La, ayo. Hehehe. Ayo Simo, bawa no. Ayo. Hehehe. Oh, iya, out. Lo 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 ayo Ayo. Eh, ah, eh, ah, eh. Iya. Oh, oh. Eh, oh, oh. La, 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 la. Eh, eh. Ah. Ah, eh. Hey! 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 H
Ayo. Lu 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 lu. Ayo. Iya. Ayo. Hey. Hey. Yeah. Ah. Up. Yo Leo. Yo Leo. Yo Leo. Yo Leo. Ah. Ah. Yo. Hey. Ayo. Hey. Ah. Ah. Hey. Ah. Ah. Hey. Oleo, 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 oh. Iya, ayo. Oleo, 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 oleo. Ayo. Iya. Ah, ayo. Iya. Lah, Lah, iya. Yo. Ayo, ayo. La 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 la. Ayo. Iya. Oh oh. Iya. Oh. Ah, ah, eh, ah, oh, eh, ah, eh, ah. Yeah, oh. Ayo, ayo, ayo. Ah, ayo. Oh, ayo. Ayo. Ala la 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 la. Ayo. Persiapan untuk penari Sekar Jatilan. Supaya segera merapat ke dalam terop. Yo. Ayo. No. Oh oh. Ah. Ah. Eh. Ah, eh. Ah. Eh. Ah. Ah. La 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 la. Ayo hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Iya. Ah. Oh. Ah, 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 ah.
ayo. Lo, ayo. Ayo. Lo, ayo. Yo. Ayo. La. Uy, awas. Ini Jokonya direk. Ya. Yo. Ayo. Ya. La. Kepiar reok singo pawono minangka maklar mambuka sampun mariporno kepiar sakono ngarso panjenengan sami para rawuh minangka maklar nangka kalih panjenengan kula mirsani mudune widodari limo cacah ingkang ngarso ngaturaken pasugatan tari serimpi sekar jadilan lenggat lenggot lihat kene sontelipun Bapak Karyo Rendi sekeluarga nyuwun iring-iring lelagon senenge sing mari-mari nemu cutu lewat orari kawitan de kontek-kontekan akhire jodoh tepatan sana jodoh ya
ambiriko omongku nyon yo kau itonde isut sekira senyono te isut jodo ya ambiriko nanti isona jodo ya Amerika omongku yan ya kau wetate akhire jodo selawase ayo Mbak Meli. Mari nunggu jodoh lewat orari kawitani konteng konteng oh akhiri lulu jodoh kemana isona sekira senyono isona jodoh ya Amerika omongku yon ya kau itate akhire jodoh selawase seneng Mbak Meli isun jodoh ya ambiriko ngomong kuyon ya kawitane akhire ya padha wanase uga isun sekira senyono isona jodoh ya Amerika omongku yan ya kau itate akhire jodoh selawase senenge mbake seneng akhirnya
Sri Serimpi Sekar Jadilan Limo Cacai Ayu Ayu Rupane bersama artis video syuting Cahaya Audio Sound System dicawasi lagu ndek pambukaning lagu dicawasi ikan di dalam kolam dangdutnya Singo Bawono. Ayo goyang dok, ya rancak. Di goyang bareng-bareng kembali ada Singo Bawon. Janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya. Di dalam kolam tembang pamukon kelaring tari Sekar Jadilan tembang ngoko kalih Mbak E dicawasi nemen versi ambiar Singo Bawono sumangga. Oh,
lagune cukup, waktune mepet nang budal ngarak. Ayo ditata barisane sing rapi, digoyang pokoke gaya singo bawono. Yo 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 yo. Oh, la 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 la. Ayo. Yo yo yo. Ayo. Lo lo lo. Ayo. Eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh. Ah, eh, ah, eh. Ya, ya. Oh, eh. Eh, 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 eh. Ah, ah, ah. Eh, eh, eh. Ah, eh, ah, eh, ah, eh. La. Ah, eh. Ya, ya. Ah, eh. Ya, ya. Eh, ah, eh. Ah, eh. Yeay. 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 Oh, lah. Ayo sendeku, sendeku kabeh tari Sekar Jantilan. Minangka wakilan pamungkas saking keluarga besar Reok Singo Bawono. Siang menika wontenipun Bapak Karyo Rendi, Mas Rendi Putra, Bodang Randu Agung. Rantan instruksi tuan rumah Reok talasan jaran kencak kepatah ngelajengaken iring-iring kemanten keliling desa Mbodang. Angge dalu kita saged panggihan malih sareng keluarga besar Reok Singo Bawono kanthi pagelaran ingkang langkung mriyah. Eduk pamut mindir langsung budal ngarak lewat irama gending bar jabar Madura. Yo.